Kang Cilung jaluk korupsi dituruti ro. Kang Cilung endi sih? Anak kene kon nanjak. Orang durung kenal karo Kang Cilung. Kok gak weruh wong ganteng. Ya. Ayo khusus kanggo Maa. Maa. Kanggo nek uun. Kang Cilung. Kang Cilung. Kanggo bebatuan rumah. Duite masih akeh ro. Apa Rohman? Iki ngeri, pikiran ngeri. Yen wis ngrungokaken berita ning TV. Wong gedean pada korupsi. Kanggo Kang Cilung. Mahasiswa demone mari. Kang Cilung. Mimine lanang lintang. Cilung. Maning sekian berita anyar. Wong penmarah bisa mangkat ning Kang luar. Rizkin. Wong sejagat wis pada onar. Mangkat nanti kita Kang Rizkin. Mimine lanang lintang. Family motor. Mantan majikan. Family motor. Family motor. Kang Cilo, Papi Lumi. wong sing paling ganteng. Kang Cilo, Sahabat Papi Lumi. No kenur, Mantan majikan. Raya cilik arep percaya ning sapa. Mantan majikan maning disawer. Mantan majikan. Family motor. Yang pada sulaya emang bener jagat iki wis tua manusia pada lalen karo sumpah. Raya cilik arep percaya disapa. Wong edan bongas, emang bener jagat iki Wong edan bongas. Ang Cilung. ngerongokaken berita Wong edan bongas. wong gedean Mantan majikan. Kang Cilung sampai